Iya. Alhamdulillah matur sembah nuwun Pak Seno. Ya, nya tak topi sisannya. Wah, ya ngene iki lho, bos yang baik hati, tidak sombong, gemar menabung dan tidak pelit ya ngene iki. Luar biasa, mugi-mugi tambah nggih kesaenan panjenengan, rezeki panjenengan, tambah yuswa, tambah bahagia saklaminyo. Amin. Nganan pokoke. Apa-apa dicandhaki, apa-apa dicandhaki. Iya. Ayo dilajengke Mbak Elisa or karo Salaso, monggo Mbak. Ya. Nggih, niki kula piyambak, Mbak. Hah? Niki kula piyambak. Piyambak wae. Oh, mboten kalih Mbak Ayu waune. Piye? Niku mboten kalih Mbak Ayu. Mengko Ayu dhewe. Oh, niku mau wonten duet mboten nggih beratine? Ora ana. Oh, nggih. Yes. Kowe iki manut aku kok malah. Nggih. Engko Mbak Ayu nyemutaken. Mbak Ayu iki ana Mbak Ayu duet kali Mbak Elisa. Oh iya, ya ora apa-apa. Niku dhewe-dhewe wae. Ya, perkara amplope kuwi arep tok dompong loro ora masalah. Nggih, sendika paseno. Ya, sedeka. Heeh. Ya, kowe ngatur. Apa niki kula didhawuhi napa? Didhawuhi anu jenenge iki podang kuning ana. Ya, terus apa jenenge sambel kemangi ana kowe arep ngaturke sing endi? Oke. Wah, podang kuning Pak Tatin menapa mboten Mbak Tatin mau podang kuning nggih? Lah. Hah? Podang kuning apa Mbak Tatin napa Dede? Tatin ku ngangsu. Soale gutuke awake le saya jeblok ya. Ya, matur sembah nuwun karo Pak Camat, Sa. Nggih, matur sembah nuwun Pak. Dene kula mboten nggih diparingi dhuwit mboten napa-napa ning kula tetep matur sembah nuwun sampun ditimbali wonten mriki. Mugi-mugi bararingan rezeki ingkang kathah kalih yuswa ingkang panjang. Iya. Aga matur nuwun ki kecamatan nganakke memetri budaya lho. Tanpa nganggo ya heeh. Wis karepku ki do ngene iki wae aja dhuwit. Efektif ya, Pak? Efektif nek rokok sengara mandeg teng sinden sengara. Iya. Ning nek dhuwit ki mesti do dijaluk Ha iya. Dari Pak Supoyo Surabaya, semoga sukses. Ya, Kiseno dan kru. Nyuwun lagu Mawar Kuning keng nyekar Mbak Elisa Orkaros. Wo ya. Ki malah ana sing nyuwun Mawar Kuning iki. Ya. Berarti niku mawon. Terserah. Sak slop nikune. Kowe arep njaluk iki. Iya, njaluk tak dol engko. Lumayan nggo parkir nek mlayu ning alun-alun 2000 ping 10 Ya, engko didum ora apa-apa. Mboten Pak, niku nggih pasen mawon. Iya kok ya. Engko sangu mancing. Oh iya, liburan mancing ya Pak. Apa jenengane time apa jenengane? Panji Tengkorak. Panji. Kok tengkorak ngopo kok medeni men? Marai-rai entuk iwak. Iya. Iya lah apa-apa ya, Mak. Nggih, Mawar Kuning berarti nggih. Ya, Mawar Kuning diaturake. Matur suwun Pak Camat iki mengadakan pergelaran wayang iki ora kok duwe acara sing wigati ning sing wigati memetri karo utawa nglestarekke budaya adiluhur. Melestarikan budaya ya. Semoga ini Semarang hebat yang jelas nih slogannya. Semoga bisa tercapai. Banyumanik juga. Jangan lupa saling membantu. Jangan takut virus corona karena virus corona nggak akan masuk ke sini ya. Sebabnya? Yo jelas wong Indonesia panganane kaya ngopo, wetenge kaya ngopo, Pak. Saiki bakso nganggo borak, wae lambunge ya awet tenan, ya toh. Terus eswe nganggo sakarin, nganggo pengawet, nganggo pewarna baju. Wah ya lambunge wong Indonesia wis ampuh. Saiki panganan tiba 5 menit enggak apa-apa, belum 5 menit, 10 menit enggak apa-apa. Gopak telek ya tetep dipangan kok. Ayo ora bakal kena corona ra wedi ngono. Malah kosok balen ya berarti wong Indonesia sing iso mateni virus corona iki wong Indonesia. Yo paling ya, Pak. Iya, virus corona mlebu ning lambung, terus virus-viruse ning jero ki omong, "Lho iki kok weteng kok regete kaya ngene iki. Sing arep tak serang apa iki? Endi-endi kok telek." Iya. Lah ya gorengan wis digoreng minyak campuri plastik ampuh ya. Iya, wis ora bakal kena wis ora. Nggih. Iya. Nek ming flu, jarene virus corona iki anu apa jenenge iki gejalane ming kaya flu. Kaya anu irunge buntet lan awak meriang. Wis ora bakal meriang. Ora bakal. Wong Indonesia umbele ijo tetep udan-udan kok. Wah ya.
keleleng tetepan. Biasa, wis biasa kaya ngono. Iya, ya pancen tenan kok. Nek dipikir ya nyata kok ya. Wong luar negeri kena flu wis bingung nang dokter. Awak dhewe kena flu wis malah ngombe es. Masuk angin wong luar negeri ki dadak nang dokter dadak opname. Awak dhewe masuk angin cukup duit kreceh karo remason. Kerokan ya. Wis ilang angine. Ampuh tenan. Mangga, mawar kuning diaturake, yo. Ngagem bawa mboten iki? Nganggo. Iya. Pamer swara sa. Yo. Semarangan mawon nggih. Hah? Sing Semarangan niki mboten. Ya, Semarangan. Mingkar mingkur ing ukara. Ya. Mingkar mingkur ing ukara. Tarik napas ki nada tinggi. Sinawaras mineng kidang. Ki nek ora napas dawa mudar. Iya. Ki nggo senjata nek sinden-sinden ki do meteng. Nek areng lair ki rasane dadak kon ngeden, ming cukup kon nembang mingkar mingkuring. Ku anggere tekan sinawang resmineng kidung Pak Dokter. Ceprot bablas. Iya, metu dhewe. Yo. Nah. Terus. Yo, sedikit lagi. Ya terus. Yo, terus. Yo. Wis ketok rambute. Iya, terus. Rambute wis ketok, Pak? Wis. Engko aja didudot sike lho. Dase ben metu sike. Makasih. Apa gunanya tepuk tangan? Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Sinukarto mrih Kretarto
Pak Supoyo dari Surabaya. Sik kowe aja lunga sik. Ki neng pawarta ya. Ki mau Mbak Ganes ya entuk transferan. Oh ya. Mbak Guru Ganes 200, Mbak Pak Kiswan 200. Lho, Pak Kiswan entuk 200. Ngopo gaweane? Ngopo gaweane ngopo? Ngomong hayah ngono 200.000. Ming paitane iya. Ya. Ora apa-apa, kuwi bejane dhewe-dhewe ya. Terus iki saka Pak Tristianto. Ya. Iki wis transfer 500.000 nyuwun tembang kangen. Oh iya, diaturake. Heeh. Wah iki mau oh ya matur sembah nuwun. Ya. Yo, ayo. Tembang kangen 5. Kula malih. Ayo. Oke. Langsung mawon berarti nggih. Iki aku iki goleke det sinden-sinden kuwi kok. Iya. Alhamdulillah matur sembah nuwun Pak Seno. Ya, nyo tak topi sisannya. Wah, yang ngene iki lho, bos yang baik hati, tidak sombong, gemar menabung dan tidak pelit yang ngene iki. Luar biasa, mugi-mugi tambah nggih kesaenan panjenengan, rezeki panjenengan, tambah yuswa, tambah bahagia saklaminyo. Amin. Iya. Ngene Mbak Ganes dereng. Apa? Ngene Mbak Ganes. Oh iya, Ganes 200. Nya, ditak topi sisanya. Oke, niki ngene Mas Kiswan. Rasa, Kiswan nyambut gawe apa? Ya di ngapura ya Mas, jen durung bejomu. Durung bejomu. Ya. Ora apa-apa ya. Wis ben, nek kira-kira ora gelem nabuh men medun Bali. Ya. Aja. Bali ya numpak apa? Ya engko. Wah, engko kok ya ketoke lali. Iya. Tetep dicatet nek kuwi nok. Ya. Tembang kangen monggo Mbak Elisa dinggo ngaturake ya. Saka Pak Tristianto Klaten. Oh ya. Streaming nok, lumantar streaming Dalang Sena channel wis iso ditonton tekan ndi papan. Ya, mula akeh sing padha nyuwun lagu. Ayo diaturake. Ya, kuwi ya termasuk penggemar budaya. Tuku kuota dienggo streaming. Ya. Pancen ya ngono ya, Mak. Iya. Pancen wayang iki saiki lagi luar biasa. Sing streaming wayang iki saiki wis wah saben dalang duwe channel dhewe-dhewe no. Iya. Kuwi aku seneng. Oh, ngono ya. Seneng mergo donya iki saiki gedene ming sak HP. Apa-apa iso ning kono, tuku sandangan ya liwat HP, tuku apa-apa liwat HP, pesen panganan liwat HP, nonton film liwat HP, nonton wayang liwat HP. Mula ayo digalakke. Nek iso sak oke-oke wayang iki dilebokke ning HP. Dadi bocah cilik-cilik iki ceklik nyetel HP iki buka YouTube anane ming wayang. Ya, dadi wayang saka saya ngrembaka, saya apik, saya becik. Ya, pancen ngono. Ya, Sa. Oke. 500 ya. Tembang kangen biasane ning Yojo ming 50. Iya. Yang becone dhewe-dhewe kok. Ya, ora apa-apa wis ya. Mangga dados. Mangga dados.
ngos-ngosan tenan iki. Ndekno biasane kowe iki nek upload olahraga. Oh ya olahraga tenan. Olahraga apa nyatane joget semono ngos-ngosan ora? Iya ya, Pak. Iya. Ya beda olahraga iki nganggo jarek ditaleni awake mbok jajal. Ditalani awake tapi ngene-ngene. Yo kemreng. Lah kuwi rumasamu ora distageni kok piye? Ya ning kan orang joget ngene-ngene, kan ngene-ngene. Aku ki ngene-ngene ki ora ketara nek kowe joget aku wis ngono-ngono dhewe. Kok kandhane ngeyel meng kowe ora weruh kok. Pak niki ditagih selagu selamat ulang tahun. Oh iya, heeh 1 juta. Ya sak ramban. Ya men Mbak Sandra sing ning Jepang kono bahagia. Ya. Ora nyono nek piyai saka Jepang kono. Jane ya piyai Indonesia ning apa jenenge iki domisili ning Jepang, lenggahe ning Jepang sok ngrungokke utawa nyetel streaming no. Ya.